kepelet paling. Iku lho. Yorek kena jaran goyang. Iku kena tidak. Dukunku top Markotop. Andani. Top Markotop dukun kuwi. Posisi nih dukun kuwi jan jos lun. Dukun-dukun liya-liyane srene apa-apa nih. Saklek Kalau survei membuktikan rek bojone ayu, iya kan? Iku ya apa? Ya sih kok berarti survei membuktikan. Oh jangan-jangan iki dukune Banyuwangi iki. Oleh toko masih lu iki kali. Ora nek dukun. Terus Beneran sing FYP ning TikTok. Pepi dikabarkan dekat dengan ini mantan. Rai bos kelas kabeh. arek kurang ajar. Awas minta sadar gue gak situ kan. Bajingan. Ngono cak aku lagi seneng-seneng mbok jelok nih modelanmu. Itu ngomong rek. Kan aku dongakno sampai sangar lho kok dongakno malah minta sadar. Yo apa sih rek? Aja ngono to, raine iku lho. Wis ndongakne kok ngono aja sombong bab ora sombong guyon iki ning TikTok iki tarah hosi penggaweane nyangkem dodol untukane hosi lho tarah nyangkem ngene arep nyapo arep dodolan opo liyane cangkem renek. Kabeh hosi dodolan cangkem kok iso dobak per kabeh. Lah iya. Sing marai kepelet janggutmu sing kaya silit wi raimu iku janggut iki ora nek sing duwe. Lho janggut ini iki langka. Matamu iku. Liyane wong dioperasi pengen ngene kok. Iya apa sih nang ditengi Feb? Gak usah ditengi iku tunangan rek. Mari kurang didik kepe rabi. Nah, selangkah lagi mau menikah apa ndak ditengi. Ngene lho, tarah wong ra serang melak ning aku ki ancen yo beda ya. Aku lamaran tok ngene darek sing diomong meteng sik, diomong wis meteng sing ngene lah. Lah tak buktekne to lamaranku senek berapa bulan? 3 bulan atau 2 bulan sekarang. Di mitayo ora enek perkembangane wetenge yo sak mono-mono ae. Nek diomong meteng sik mendul lho cah-cah. Njajal nek aku rapi jebret. Bare utang manajer dadi gara-gara. Iya. Lo kan malah iku sih rek. Maksudnya memang Febri ini wis sacet, wis dijak tunangan. Ngono lho. Engko lek gak mbok gak dijak tunangan kok jarine kok anake wong kok tekani ngono. Aku ki ngene lho, survei membuktikan itu 99%. Febri itu tidak ganteng. Tapi lucu, apa? Kayaknya aku ganteng ra. Manis sih, manis. Aslinya manis. Kuwi sing survei membuktikan harus ngomong nih 99 perempuan bilang ke aku tidak ganteng tapi manis. Iya tapi lek menurutku ya ini penilaianku dia itu di kamera sama asli ini iku lebih ketok arek cilian pas asli ini. Maksudnya kayak baby face iku pas asli kayak kan ini memang dia lebih kayak maksudnya lebih ketok umurnya mungkin ya. Tapi kalau apa jenenge asli ini iku iya gak sih apa aku tok sing menilai ngono ya. Karena aslinya aku ya manis lho, baby face cah cilik ngono modelnya. Lebih ketok kayak lebih mudah sih kalau asli ini. Ya pokoknya nak tak tok nih aku melet ngomong wedok wis genah. Cok lagi. Wong Itu wedok gak kadel Feb tambah medeni tambah wedi lah itu ya. Aku dipikir edan lho. Kita sadar langsung dipegat dorong rabi rek, gak usah dipegat kon niku ya apa sih? Ya apa sih rek? Gak asline aku ki nak ning asli menengahi sini cinta kok Luna. Tarah nak ning live kene iki ngomong kakean ngomong mergone apa ya tarah mergawene adol cangkem adol untuk. Lah piye? Iya saya menang. Asli ini menang. Enggak gacor ini. Menang sih. Yo tapi yo saiki yo wong gak kenal gak apa maksudnya enggak akrab tiba-tiba langsung SKSD kok dipikir ya toh. Pasti kan dia ngomong yang penting-penting saja. Betul sekali. Masa nanti ngomong sih kak. Tapi langsung seneni aku jir. Mbok tembok. Piye? Ya sih mbok seneni ku lho sing aku ambek sapa? Dhek rasan-rasan sapa? Kan sing pertama kali kenal terus bareng kan mbok seneni sing apa masih iluk mbok apa ngono. Awas lho kon aja lho iku bojone wong ajir lho.
Ya kan aku ngandani apik toh Lun. Aku kan Iya, selalu iya, iya. memberi contoh Benar-benar. apa saya kan aku kenal orang-orangnya. Betul. Meskipun tidak kenal mau aku ngerti paling yo tak penggak konco-koncoku si cedak. Aku Betul. geromonganku tok ini iki si kasar ning TikTok tapi kan aslinya saya ngerti dhewe. Ojo Lun gak apik kowe ngene kan ngono. Tapi Ya memang wes, maksudnya aku tuh ya apa ya maksudnya ya seneng ya orang mungkin menilai memang iki mek konten gitu loh tapi kamu kan takutnya kok bablas mungkin ya karena kan nggak ngerti aku pun sendiri juga jika ngerti dunia TikTok iku kok dipikirnya kok temenan ngono loh dia cuma ngasih tahu aja sih. Ning Makanya TikTok aku itu, nggak seneng. ning TikTok itu Lun, ning TikTok itu eling-eling nang TikTok itu ontran-ontran itu yang diuntungkan mesti salah satu. Kalau nggak perempuan ya laki-lakinya. Lah anak gue enek sing melakukan kesalahan ya wedoke mau meneh. Wedoke diucat tentean, mau lanang itu ucat tentean. Ngono. Yo Jadi sih. kudu hati-hati aja salah langkah. Yo Terus sih. no makasih ya. Iya ya Mas Feb. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat-sehat Lun. Iya Mas kamu juga. Ya. Sahur cah. Wis rambut tuh apa-apa nih. Ada luntuk tok mau. Hai manis. Oh, Apa kabar manis? Kamu lagi kenapa? Kok kamu marah-marah? aku ono 2 wulan ora oleh TU apa itu pilih sampean Feb. Melundas Bu. Terus nah, aku lambek kowe mesti tep-tep kurang enggak belas. Yuh, kowe sambat deh. Aku gak sambat, aku cuma ngomong. Aku kok kowe ngomong ora oleh TU. Aku ki ya padha ora oleh TU. Rezeki wis tertakar ora mungkin tertunggar. Wong kowe mulih umroh kok ora percaya karo Gusti Allah. Oh, Piye percaya. to? Lah ya ora oleh TU dikai singo ya gantine ya ora apa-apa ngono to. Ya. Itu. Kepala HP anake kaki. Anake kecantol iku piye? Hah? Anake kecantol ambek bunda iki piye? Lah nyapu Pak ya ngeloni kowe kok wisan yo tanggung jawab to. Ini. Gak. Kuyen. Waduh, mati aku lan. Aduh. Cah pitulas fokus ya. Bajingan ceplosan picek. Pitulas tenan. 17 teman. 17 mana ayo ndang bar sak met. Sak met 17. Rapopo nak aku nak arti balas wong aku nak Raimu ngewangi kaji, cuk. nak aku tak lamar kok. Lah nak aku tak lamar kok yen. Meskipun ada podo-podo mangkate kok ning Surabaya ada ngedet wong papat, tapi kan aku tak lamar. Kapan? Foto e ono. Kapan modelmu kok Suyatno?